wancine bah ngon raina protania gelar neng saben anggeret ka bulan sapi biyong taah niah dale dene ana jurang cukruk kandhati lineng toya jurang cukruk yara wang padha tumanjak
tansah marep pamoring sukma sinukma ya winah ya ing ngasepi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Swastiastu, salam namo buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yaqahu qauli amma ba'du. Winantu sagunging karahayon rinenggo manis aroming pambudi sinanggit lukitaning memanis kuncaraning budaya hangangkat derajating bangsa amit pasang kaliman tabik ilo dina sinabetno ing ilo duni dumawaing tawang-tawang mugi linepatno saking sikudendaning Gusti. Wilujeng enjang nuwun kula nuwun dumateng ngersanipun para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pantes den sepuhaken, ingkang tuhu pana ing pamawas lebda saliring pitutur luhur ingkang tuhu dahating pinundi. Para priyagung pangemban-pangembating praja, satriyaning negari ingkang ngasta jejeking adil, ingkang dahat sinuba sinukarta, para alim, para ulama, para kiai, para santri, bapak haji, ibu hajah, bapak ustad, ibu ustadzah, romo kiai, ibu nyai, tokoh agami ingkang ngrinten dalu sumanding pring kitab Ida Wahyuning Ilahi mongko dados panuntun kiblat mring manembahing Gusti ingkang tuhu dahat kula suyuti. Para sarjana sujana sujaning kang budi ingkang wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang bagya mulya, seniman seniwati jangkep saking kadang-kadang abdi dalem campur sari ringkes andara musik ingkang kenen kepareng handudah saha handuduk ngrebakaken endahing budaya luhung ingkang tuhu kula banggaaken. Kadang-kadang paguyuban sinuman guyub rukun ingkang tuhu cangcut gumregut hangayai karya pantes tinulat mring sesama waradin sedaya para tamu kakung putri ingkang tuhu bagya mulya. Purwa widodha rahayuning atur
kanthi ngenepaken raos miwah ngeningaken Pancandriya panjenengan sedaya kula dherekaken ngracut budayaning Ponanghangga sinambung manengku puja miwah puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun matedhakaken pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten karahmatan taufik hidayah saha inayahipun katiti wonten ing kalodhangan enjang punika kula panjenengan sami taksih dipun keparengaken silaturahmi wonten salebeting upacara pahargyan dauping Sri Atmaja pinanganten kanthi wilujeng datan wonten pambengan sakara-kara sholawat sarta salam pun sanjungaken dumateng junjungan kula panjenengan ninjih janma pinilih mustikaning bawana Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah tuhu kita rantos syafaat saha pitulunganipun wiwit wonten ing ngarsa padha ngantos mangke dumugi ing delahanipun amin ya rabbal alamin ginuga saking prentuling manah sinurung saking sedyaning kayun binuka saking prentuling nala keparengan babar swasana ingkang prayoga parikedah kula sumantaka bebasan bantala rengka nyela-nyela piniji mangka jejering pambiwara juru panatawara ingkang kinen hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha saking panjenenganipun ingkang mengugati Bapak Purwanto Ibu Winarsih kenen kepareng netepi darmaning sepuh hangkrakit sekar cempaka mulya sakembaran Mahargya Suta Hamiwaha Siwi siwinipun ingkang seneng asma kusumaning ayu Rara Fadilah Rohmi ingkang nedya netepi sakral daup wonten sangandhaping Tarupagung Tarupulya kaliyan jejaka pinilih seneng asma Raka Mas Ahmad Satibi jalutanaya saking panjenenganipun Bapak Iding almarhum Ibu Namah ingkang mijil saking Kampung Bantar Kuning Desa Bantar Kuning Kecamatan Cariyuk Kadipaten Bogor Jawa Barat keparenga sinubagyaning temanten sekalian nut lampahing adat Widi Widono ingkang taksih sinengker wonten ing Dusun Karanggeneng RT kalih RW kalih Desa Karanggeneng Kecamatan Pitu mapan wonten dalem Agung Bapak Purwanto Ibu Winarsih nulat wontenipun adat paraton Surakarta Hadiningrat hanggitanipun Kanjeng Susuhunan Paku Bonong kaping sekawan natkala rumuhun natkala semanten sagunging pratama kakuputri sekawit sampun titiwanci biwado dauping temanten kepareng badhe kawiwitan panjenengan sami kasuh sami sekeca pinarak lenggah kanthi sak mardu merdekaning penggalih seksamaning budi lan karsa ngantos mangke dumugi paripurnaning pahargyan wonten ing kaludhangan enjang punika nuwun kawula nuwun kula minangka jejering pambiwara juru panatawara arantamaning hadicara ingkang angka sepisan tumuli katur nuninjih atur pambuka
wonten ing ngatur pambuka Bapak Ibu sedaya panjenengan ingkang ngrasuk agami Islam kula dherekaken maos basmalah ewon dene ingkang ngrasuk agami sanesipun mangke kula sumanggaken dedonga miturut kapitayanipun piyambak monggo Bapak Ibu panjenengan ingkang ngrasuk agami Islam pawiwahan wonten ing enjang menika kabekak sesarengan kanthi maos basmalah monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi srana waosan basmalah upacara pahargyan wonten ing kaludhangan enjang menika purwa madya sak wusananipun saged kalaksana kasembadan kanthi wilujeng niskala datan wonten pambengan sakara-kara amin amin ya rabbal alamin. Keparenga kula minangka pambiwara pun sugeng setya wibawa saking Walikukun Widodaren Ngawi makarya sarengan pangrengga busana paniti busana Ibu Hajah Kandi ingkang wijil saking Babatan Jenggrik Kedung Galar katelah Karisma Salon saha menika dipun manem Bromo kalian kadang-kadang saking Andara Musik ingkang mijil saking dusun Geneng Banjar Banggi Pitu dusune oleh lan ugi menika dipun dokumentasi kalian video syutingipun apa Mas? Tenanan iki reto rewo-rewo iki lho. Lah nggih. Napa Mas? Hah? Oh, nggih. Bu Hajah Kanthi saniki kagungan channel YouTube ngoten. HJK ngoten nggih. HJK video syuting nggih. Menika komunitanipun Ibu Hajah Kanthi. Lah, jane lok. Menika ugi dipun sengkuyung kalian audio profesional Pitu Audio ingkang alamatipun Karanggeneng mriki Pak nggih. Alhamdulillah sedaya sampun satus yoga gati. Ingkang mengku gati panjenenganipun Bapak Purwanto Ibu Winarsih kenen kepareng satotos yoga gati menyat saking madaning sasana kursi palenggan manjing wonten sasana panti busana nggih. Juru syuting kamerane dobel sing siji njupuk gambare tuan rumah. Pun gandeng Pak Pur. Nah, lah ngaten. Tuwa-tuwa nek rukun ra nggih conto anak putu niku sae. Tuwa keruk paduhe lah nggih mboten sae niku lah nggih niku ngetingalaken niku menawi Pak Purwanto kalian Ibu Winarsih sampun kepareng manjing wonten madaling sasana panti busana. Mijile bukane king mriki napa mriku Mas Darbo? Kok cangkemku? Oh alah yo wis. Bu Hajah Kanthi satotos yoga monggo sekaring kedaton kekanthi jengkar saking madaling sasana panti busana. Duh biyung ban Bapak Sugiyanto, Pak Sugiyanto jenengan langsung manjing wonten sasana panti busana Pak Sugiyanto ing gegono
adem permanem datan ana sabawaning walang alisik kang obah samirana datan lumampah kang kapiyarsa amung rawat-rawat dumeling swaraning wira pradangga hangkrangin babar ungling ketawang mijil wigaring tias pelok patutipun enem kinarya manem Brahma mijilipun sekaring kedaton saking madaning sasana pamadi putri ya madyaning sasana tepas wangi panti busana kusumaning ayu rara fadilah rohmi sampun kepareng piniji pun derekaken Bapak Purwanto Ibu Narsih tekating parasdya manjing wonten madaning sasana gapuraning pawiwahan sekawit wonten ing rikalodhangan enjang menika sampun kepareng piniji minangka dadi mustikaning pawiwahan mila datan apa kalayune ora ana kengungguli wanodya galak ulat raga karana ganes ganes para ati bombrong kanton mencorong besengut wimbuh patut yen sutambahayu pawakane katuranggan maeswara ngemu sudama pamestri kuwat kedunungan derajat kalawan pangkat mewah gaya tejo ngagem busana ingkang sarwi retna membo busananing sang garwa prameswari nata mila ketingal merbulan merbawa lenggah hanggana laras wonten madaning sasana kursi gading dampar kencana linimikan babut prang werdani sinebaran sari-sarining ginandawida kasaru praptanira sang duta saraya kaparagan Bapak Sugiyanto Prapteng piniji sowan ngabyantara nganti Pratya Manggala Domas ingkang pinaragan Bagus Tegar Bagus Rizki Bagus Fadil Bagus Sahrul Putri Domas kusumaning ayu Diva Rara Bila Rara Rizki Ronanda sampun Prapteng humiyat badhe ngaturaken ponang boga jenar unjukan tirtawening sindur binayang daya-daya kepareng katuraken panjenenganipun ingkang mengkugati wujuding ponang boga jenar ponang boga manca warna unjukan tirtawening sindur binayang tinampi ponang kembar mayang sakembaran Kyai Klepu Dewa Daru Jaya Daru gedang mas pusing cindi tapas limar pari jono kencana bebok suwasa wong bagus rupane teko darbi tekat minggrang minggre
Pamboyonging kalpatarusa kembaran panjenenganipun Bapak Sugiyanto minangka dadya cundhakaning lampah ilir ilir tandure musumilir Boyonging kalpatarusa kembaran sampun kalaksanakan sembadan angkat kendang aplak Raharja datang wonten Sandikala samya para tamu kagung sindhan putri upacara sakral dauping temanten keparenga daya-daya badhe kalaksanakan sembadan mangkilung tinampi sabibaripun upacara panggih kewala supados temantenipun boten kedangun genipun jumeneng Bapak Ibu sedaya kasuwun jumeneng utawi ngadeg kinen kepareng paring donga pangestu dhateng lekasing kaki temanten ingkang kepareng sinuba sinukarta. Hadirin Bapak Ibu semuanya, mohon untuk berdiri memberikan doa restu kepada mempelai berdua yang akan melaksanakan sebuah prosesi sakral temu temanten. Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon Bapak Ibu semuanya untuk berdiri memberikan doa restu kepada mempelai berdua. Ya Habib salam alaika sholawatullah alaika asyraqal badru Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika anta samsun anta badrun anta nurun
salam alaika ya Habib salam alaika ya Muhammad ya arusal khafiqoili ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu monggo katuran sami sekeca pinarak lenggah malih ketawang gendho gedhe utawi kodhok ngorek tumuli kapiyarsa. A'udzubillahi minas syaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barokawuluhu laka wa baroka alaika wa jamaah bainakum ma bi khair amma ba'du. Amung donganipun samya para tamu kakung sinedahan putri tumanduk dhateng ngarsanipun Sriyat Mojo pinanganten sekalian. Mugi nggenipun kepareng arsa lelumban wonten samudraning bebrayan agung saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah twin warahmah amin amin ya rabbal alamin. Temanten sampun kepareng kalenggaken wonten ing dalem agung Bapak Purwanto daya-daya laju kakanthi minggah wonten madaning sasana panen ratagung sinaretan Sang Laras Maya Manem Bromo kadang-kadang andara musik. Sampun rawuh manten kakung lan putri katon sumalorot hamblerengi
Iya. Gegarane wong akrami dudu bandha dudu rupa mung ngati pawi tane luput pisan kana pisan yen gampang luwe gampang Nduk adhiku Cahayu Anis coba pun terusno asmara ndara temanten anyar iki Nduk yen angel lan ugi keparenga katur panjenenganipun Bapak Tarno Ibu Marwati panjenengan kapurih satos yoga mertui rawuhipun kadang besan atau menjemput datangnya beliau Bapak Ibu besan yaitu Ibu Namah dan juga Mas Hasanuddin keparenga katur menika Pak Tarno sekalian monggo nyuwun dipengestu langkung rumiyin dhateng Kemengku Gati tan kenoti nombas arto monggo Pak Tarno sekalian garwa keparenga nyuwun dipengestu kanthi jawat asta kaliyan ingkang Mengku Gati mangke nembe kewala madal pasilan langgamipun tetep dadi ati penyanyi lor dhewe gentosan nggih lah ngopo le wong bar temu mantan velog barang kok diprotes golek ising kaya ngapa mung nyatane kala kon saprene hangger gentra wekasane malah bangun tresno ketoke iku
gawakno kipasmu. Ya. Bu Kandi, monggo ingkang mengku gati katuran jumeneng wonten ing ajeng, Bu. Menika kadang besan sampun kepareng rampung. Sebagai penghormatan dijemput oleh Bapak Tarno serta istri Ibu Maramati. Sohibul Bed sudah berdiri untuk menyambut kedatangan yaitu beliau Ibu Besan, Ibu Namah dan juga Mas Hasanuddin dengan bersalamat dan juga mengucapkan selamat datang dari Sohibul Bed yaitu beliau Bapak Purwanto Ibu Winarsih. Lanjut dipersilahkan duduk pada tempat yang sudah disediakan. Bapak Ibu Besan yaitu Ibu Namah. Terima kasih kepada Bapak Tarno dan juga istri yang sudah menyambut beliau Ibu Besan yaitu Ibu Namah dari atau yang beralamatkan Kampung Bantar Kuning, Cirayung, Kabupaten Bogor. Coba